Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minangka malih kalian Pak Guru Joko Karyanto minangka pengampu basa Jawa wonten ing SMK Bhinneka Karya Sima kagem kelas 12 ingkang tansah kula tresnani. Ing pepanggihan dinten menika Pak Guru badhe ngrembak utawi ngandharaken babagan kisi-kisi ulangan tengah semester ingkang badhe dipun laksanakaken wonten ing sekolahan SMK Bhinneka Karya Sima. Insyaallah mangke badhe kawiwitan surya kaping 13 Oktober 2021. Pramila wis saking sak menika para siswa-siswi kasuwun sepados-sepadosaken tunggal fokus tunggal materi ingkang badhe dipun andharaken dening Pak Guru. Siswa-siswi ingkang tansah kula tresnani, ingkang salajengipun sumangga lumebet dhateng pirembakan materi ingkang insyaallah samangke medal wonten ing ulangan tengah semester kacang. Ingkang bakan materi-materi samenika sampun Pak Guru andharaken lumantar channel YouTube ingkang tayang nggih saben dinten Kamis. Kawiwitan saking kompetensi dasar ingkang sepisan nggih menika menelaah teks serat Wedhatama pupuhipun Pupuh Kinanti. Lajeng materi ingkang badhe dipun wedhalaken wonten ing ulangan tengah semester samangke yang sepisan babakan teks serat Wedhatama. Teks serat Wedhatama samenika kawiwitan saking tegesipun, lajeng penganggetipun, cacahipun lan sanes-sanesipun. Kalajengaken wonten sejarah serat Wedhatama ingkang sampun dipun andharaken dening Pak Guru yang menika kirang langkung samangke ingkang badhe dipun rembak nggih babagan penganggetipun utawi medalipun serat Wedhatama sakmenika. Lajeng tekesipun tembang mocopat supados para siswa-siswi samangke ugi dipun sinau. Cacahipun tembang mocopat sakmenika, lajeng paugeran-paugeran wonten ing tembang mocopat kawiwitan saking tekesipun tembang mocopat menika menapa, lajeng strukturipun tembang mocopat utaminipun wonten ing bab menika nggih menika Pupuh Kinanti. Kalajengaken watak tembang Kinanti ugi amanat utawi piweling ingkang wonten ing tembang Kinanti. Nah, para siswa-siswi ingkang tansah kula tresnani, kompetensi dasar bab menelaah teks serat Wedhatama kawiwitan saking teks serat Wedhatama tegesipun sejarah tembang, tegesipun tembang, struktur tembang, struktur tembang Kinanti watak dumugi amanat sak menika kasuwun saged dipun sinau tunggal fokus tunggal alon-alon. Insyaallah samangke wonten ing ulangan tengah semester para siswa-siswi saged ngarap standanipun soal ingkang kompetensi dasaripun menelah teks serat Wedhatama pupuhipun Kinanti. Lajeng kalajengaken kompetensi dasar kaping kalih nggih menika menelaah teks geguritan. Materi-materi ingkang medal insyaallah samangke babagan tegesipun teks geguritan, tegesipun geguritan, lajeng jenisipun geguritan, isinipun geguritan, amanat geguritan, lajeng ugi struktur geguritan. Panggihan ingkang pungkasan kala wingi mbok menawi Pak Guru mboten klentu sampun dipun andharaken babagan tegesipun teks geguritan samangke catatan-catatan ingkang dipun serat utawi dipun catet dening para siswa-siswi saged dipun pikak. Lajeng jenisipun geguritan kirang langkung wonten 7 kala wingi supados saged dipun sinau tegesipun, lajeng tulodonipun nggih. Kalebet isinipun geguritan, tetes isi geguritan sakmenika mawi teges mawa teges nggih, nggadahi teges pramila saking sakmenika
Entah ulah sak mangke wonten tulodo teks lajeng para siswa-siswi kedah ngandharaken tegesipun utawi wasurasanipun saking teguritan ingkang wonten soal sak menika kalebet ugi amanat teguritan. Mboten katalung pen struktur teguritan ugi wigatos nggih sak menika status para siswa-siswi dipun sinau ugi. Lajeng cara-caranipun nggih damel keguritan tema irah-irahan lan sak diturutipun sak menika dipun damel cengkorongan nggih sak panunggalanipun ugi sepatus dipun sinau dening para siswa-siswi ingkang bagan materi sak menika sampun dipun andharaken sampun dipun paringaken dening Pak Guru danten para siswa-siswi namung kedah mangsuli punapa ingkang sampun dipun andharaken dening Pak Guru lewat catetan-catetan dipun sinau-sinau ngaten nggih. Lajeng lajeng kompetensi dasar babakan tembung ingkang baken sakmenika namung tambahan kawruh wonten ing ulangan tengah semester sakmenika mliginipun utawi ingkang baken Pak Guru ngedalakan soal ingkang dipun pendet saking kompetensi dasar ingkang wonten inggil kalawau sakmenika kompetensi dasar babakan paramo sastra nggih tembung-tembung. Sampun Pak Guru andharaken kala rumiyin wonten ing channel YouTube warnanipun tembung nggih, kados to tembung linggo, tawi kata dasar, tembung andahan, tawi kata jadian, ugi atar-atar anuswara sepatu sak mangke dipun sinau, atar-atar anuswara sak menika dak kodi nggih. Lajeng sak mangke ugi ngudar tembung. Sejatosipun sedanten materi sak menika sampun Pak Guru paringaken ugi para siswa-siswi sampun gladen lumantar soal-soal ingkang wonten ing tambahan kawruh babagan paramo sastra. Dados para siswa-siswi estunipun namung kinten buka catatan-catatan nggih gladen-gladen dipun garap malih insyaallah sak mangke santenipun para siswa-siswi menawi garap babagan materi paramo sastra sak menika saged dipun garap kanthi leres. Lajeng pungkasan wonten unggah-ungguhing basa sakmenika materi ingkang pungkasan dipun aturaken utawi dipun paringaken Pak Guru wonten ing channel YouTube kala wingi. Dados sakmenika estunipun tasih anget nggih para siswa-siswi kedahipun sami emut babagan materi sakmenika. Unggah-ungguhipun basa ingkang baken ing materi sakmenika wonten kalih nggih peranganipun ngoko kalian kromo ngoko kapirang malih dados kalih ngoko lugu kalih ngoko alus manten ugi kromo kromo lugu kalih kromo alus nanten sakmenika wau para siswa-siswi kedah mangertosi bentenipun utawi cacahipun utawi peranganipun. Lajeng ingkang disimpun sinau menapa setunggal ciri-ciri ragam basa ngoko kawiwitan saking ngoko lugu menapa dene ngoko alus klebet ugi ciri-ciri utawi titikanipun kromo kromo lugu lan kromo alus. Lajeng tulodonipun ragam basa sak menika ngoko menika contone napa ngoko alus ngoko lugu lan sak diturutipun kromo lugu kromo alus tuladanipun tembung utawi ukaranipun kados pundi para siswa-siswi sak mangke kedah nutuhaken. Lajeng penggunaan ragam basa nggih ngoko lan kromo menika dipun ginakaken benten priantun nggih tetes para siswa-siswi kedah mangertosi bab menika. Nah samangke insyaallah wonten soal ingkang medal babagan penggunaan ragam bahasa Jawa ngoko lan kromo. Lajeng ugi ngubah kalimat utawi ukara. Ngubahan tuladanipun mekaten. Wonten ukara ngoko lugu sepados dipun rubah dados kromo lugu. Napa dene kosok wangsulipun kromo alus dipun rubah dados ngoko lugu lan sak panunggalanipun. Samangke wonten soal bab menika pramila para siswa-siswi kedah rekep anggenipun gladen nggih kedah gladen saged menika gladen kanthi praktek praktek wawan pangandikan nggih guneman pacelaton lan sapatu panunggalanipun. Samangke para siswa-siswi saged ugi sinau lewat buku-buku modul nggih ingkang
dipun paringaken dening sekolah lan sak panunggalanipun. Nah, para siswa-siswa ingkang tansah kula tresnani, menika pungkasan saking pepanggihan ing dinten sak menika kompetensi dasar kanggo basa ingkang bakal mekaten. Para siswa-siswi tatatan-tatananipun kedah dipun bikak, dipun sinau setunggal pokok setunggal. Nggih, insyaallah sedanten soal sak menika Pak Guru pendet saking materi-materi ingkang sampun dipun paringaken dening Pak Guru lumantar channel YouTube. Minangka panutuping atur utawi piwilingipun ingkang pungkasan nggih menika, mugi-mugi samangke para siswa-siswi saged emut nggih, saged nggarap wonten soal wonten ulangan tengah semester sak menika kanthi sae lan insyaallah leres Pak Guru cekapi pepanggihan ing dinten sak menika. Kira kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We'll be right back.